Sampun katuraken dhumateng panjenengan sami kados kala wau ingkang arupi beksa rampak barong Pancaseta gagrakipun Singa Ludra. Wonten kalodhangan dalu menika Pancaseta katuraken dhumateng panjenengan sami wonten bale wismanipun panjenenganipun Bapak Eko Prasetyo kanthi adicara Walimatul Kitan ingkang sampun tansah dipun sengguyung kalian kadang-kadang kula Panji Audio Production dalah Muk Fiction. Wonten kalodhangan dalu menika mugi saged ndadosaken panglipur manah panjenengan sami minangka reroncening adicara salajengipun sumangga dhumateng para rawuh kakung saputri kula aturi nampi sawanipun beksa mari kangen gagrakipun Singa Ludra Hanjayani Bawono. Iya. Wah, oi. Beksa mari kangen gagrakipun Singa Ludra katuraken dhumateng panjenengan sami wonten kalodhangan dalu mriku wonten bali wismanipun panjenenganipun Bapak Eko Prasetyo dalah Ibu Dina Kristiawati kanthi adicara Walimatul Kitan Kang Putra kengkejre anak Mas Bagus Prasya Gumilang Prasetyo dalah Leona Asaira Azalia ingkang sampun tansah dipun sengguyung kalian kadang-kadang Panji Audio dalah Muhibbat Kulti. Panji Audio Production